Kalau ada cerita-cerita termasuk yang tentang Ihya. Ini betapa pentingnya di tradisi husnudon, ruang husnudon. Walhasil Nabi Isa itu seorang nabi, ruhullah wa kalimatuh, nabi khusyuk. Dia itu punya 70 pengawal hawariyin. Ganteng-ganteng, tiang hawariyin itu ganteng-ganteng. Nggih ganteng raine resik, ora tau nyabu, ora tau ngeflash, pokoknya tiang soleh lah, resik-resik. Walhasil itu ada begundal di kawasan situ. Yang terkenal sekali kalau dia itu begundal, tukang mabuk, tukang macam-macam. Ketika melihat rombongan Nabi Isa dengan Hawariyin ini, si begundal ini spontan itu haru. Sehingga dia tidak sadar itu tahu-tahu ikut jalan bersama kelompok nopo Hawariyin, kelompok yang soleh-soleh. Lah, di antara wong Hawariyin ono sing risi karena merasa kelompok wong soleh, kelompok wali lah kemban. Dijejeri wong nopo begundal niku risi. Risi kok ora ikhlas nopo, merasa ulama dijejeri wong ora ben. Dadi ngerasa ora nyaman. Ternyata apa yang dilakukan Allah? Jarene Allah saat itu kan masih ada nabi sehingga ada informasi langit. Nggih, saat itu masih ada nabi, ada informasi langit. Eh, tun, tun, jarene nyung. Masih ada informasi langit. Terus Nabi Isa dikei wahyu. Ngene lho, Mas Rumen. Eh Isa, kandhani wong iku. Nggih, walimu sing risi iku kandhani. Saiki begundal tak angkat dadi wali genteni dekne. Dia ini tak angkat jadi wong biasa, lihat tadi al amal. Dia ini amali zero nol. Kon mulai kon apa? Nol. Nah, itu kata yang ngarang Ihya, termasuk beberapa ulama ahli hakikat mentakwilkan. Ngeten kula terangno. Dados ciri utama ibadah itu ubudiyah. Ubudiyah itu ngerasa kemawula nggih. Cara wong Jawa ngerasa mok sak dermo. Ubudiyah ngerasa kemawula, ngerasa mok sak dermo. Kemudian ngerasa sak dermo, ngerasa kemawula. Itu dalam tatanan syariat, itu orang harus sesuai perintah Allah, ngeduwi larangane Allah. Itu dalam standar syariat. Sehingga syariat itu dengan aturan dasar misalnya kadung maling ya diketok tangane. Nah, kadung kozab ndak wong zina ya dihad misalnya. Kadung zina ya dirajam atau dijilid ya sesuai aturan-aturan dasar syariat. Itu aturan dasar yang pemerintahan Islam yang saya syariat. Tapi dalam teori ilmu hakikat yang di luar syariat itu juga tidak perlu dipertentangkan secara akademiknya. Wong wis kadung salah. Iku aja sampai ganggu istiqomah ndekne ning pangeran. Ya wis kadung salah iku aja sampai ganggu istiqomah ning pangeran. Misale riyen sing tau kejadian sahabat itu kancane Kanjeng Nabi jenenge sahabat. Ya ana wae sing tau ngambung bojone wong. Nek ceritane iku ya lucu, nek wis ngambung bodoni. Dadi walhasil dekne iku bakul kurma ning gone teras omah. Bareng ana wong ayu blonjo, wah mbak teng lebet langkung sae. Areng ndak jero napa? Diambung. Tapi wong sahabat iku soleh-soleh. Ngono iku lapor nabi ini. Pusing. Nabi ini ora madun, dadi gak yo bagian, Pak. Karena nabi ini madun yo parah. Nabi ini ora Mustafa dadi yo semeneng enak. Walhasil Kanjeng Nabi ora iso jawab. Muni di sepuro nek dene dhewe ngrasa ora pangeran. Kanjeng Nabi kan yo ora di otoritas dene nyepuro ta ora, dene dhewe ora pangeran. Entah ini aku ora entuk wahyu. Pusing dene. Entah ini aku ora entuk napa? Wahyu. Walhasil wala wali zaman iku tetap dikai hak tobat, dikai hak tobat. Tapi yang dalam teori tasawuf yang jelas itu begini. Kowe wis kadung salah lah, iku statusem tetap kawula. Statusnya pangeran tetap pangeran. Jadi status permanen hubungan kita dengan Allah adalah Allah tetap Tuhan dan kita tetap hamba. Jangan sampai karena kita banyak dosa kemudian merasa tidak layak jadi hamba aja. Lho kowe ngerasa layak tetap kawulane napa? Pangeran. Pangeran. Digelem ra digelem ya fa'ina tadabburke mlayu ning ndi wae ora iso menghindari status ubudiyah, status kemawula. Lah nek kowe menghindari pangeran wis ora iso, gelem ra gelem kudu balik wae. Napa? Balik wae. Paham nggih? Lah nek sampeyan takok engko balik nang gak ditampa. Lah sing muni mesti nampa pangeran, dadi kowe ora usah kuwatir, paham nggih? Sing muni mesti nampa napa? Pangeran. Dadi gampangane sing ngumumno pangeran dhewe, paham? Iku ora gaweane ulama, ora gaweane kiai, ora gaweane nabi, tapi pangeran dhewe sing ngumumno, "Eh kawulaku sing wis tau bedhik-bedhik, kowe setiap saat balik tak tampa." Nah, setiap saat balik napa? Tak tampa. Nah, makanya itu Itu secara teori yang prinsip, yang permanen, bahwa manusia itu إلى يوم القيامة, sampai kapan saja statusnya tetap kawulane Allah. Sehingga sesuatu yang tidak permanen, kayak dosa, itu tidak bisa menghalangi ubudiyah. Sudah begitu, kata yang ngarang Hikam ini, nak caranya optimis nganggo matematika, jangan-jangan itu dosa terakhir bagi kamu. Jadi cara teori Hikam ra ono suul khotimah, jadi luwih nyaman. Jadi misalnya Ruhin, bar dosa kok mate, alhamdulillah terakhir sudah dosanya. Jadi cara suul khotimah, alhamdulillah selesai sudah dosanya. Artinya Hikam penuh optimis. Jadi kowe nak ndelok dosa nganggo model Hikam, ora ono kamu suul khotimah. Mulane kowe anggere jenazah mesti wong apik. Mulane cek wong penjahat kaya apa, nek wis mati mesti wong apik karena akhir dari kejahatannya. Paham? Mulane kena kon nyiksani wong apik ya apik. Maksudnya dengan kematian ini maka dia sudah jadi orang soleh. Wis gak nyolong meneh, gak gendho meneh, dan tidak kriminal meneh. Artinya ketika orang itu mati dalam keadaan di neraka, orang kowe ora usah menghukumi suul khotimah. Anggap baik terakhir dosa yang dia lakukan. Ya ono ulama sing waras ngoten ya. Ya ono ulama. Oke, ora usah protes. Lho, ilmu kula ora ngoten. Lha iku resikone goblok, paham? Kira usah protes aku. Lho, ilmu kula gak ngono kok. Iku resikone napa? Goblok. Oke, ora usah protes, paham? Lah, saiki tak naikno kelas. Cara pandang gitu itu hentikan napa? Hentikan. Di misalnya kene kowe mati pas ngambung bojone wong. Ya tapi ora harus sing gelem. Iku butuh kelainan. Geleme butuh apa? Kelainan. Nekat. Nah, niku jadi cara pandang itu gitu. Jadi makanya teori suul khotimah itu teori yang secara syariat memang populer, tapi sebetulnya tidak semua ulama sepakat. Memang itu baik untuk takhwif, artinya untuk nakut-nakuti orang supaya tidak melakukan dosa itu baik. Tapi sebaik-baik teori ini batal secara hakikat karena pada akhirnya Allah itu Maha Pengampun. Pada akhirnya status kehambaan itu tidak bisa hilang. Apalagi teori Hikam ini sesuai doa Rasulullah. Rasulullah itu kalau ngajarin doa gini. اللهم اجعل الحياة زيادة لي في كل خير. Ya Allah, kehidupan ini jadikan زيادة لي في كل خير. Pokoknya kalau nek isih urip, anggap mawon kula isih iso sangu ngamal apik. Tapi والموت راحة لي من كل شر. Dan anggap saja, ya Allah, kematian saya adalah bentuk segala keburukan saya mesti berakhir. Jadi cara pandang kok, jadi kenapa mati rasa nangis kan? Jadi apa mati? Ya Allah, berakhir sudah semua kejahatan saya dan berakhir sudah semua kesalahan saya. Mergo kula pun mati. Kula boten mungkin, Gusti, kakean tingkah teng ora-ora mahsyar. Nak ngono ya gampang ya urip, paham. Nah, itu pentingnya ngaji wong waras ngoten. Sampeyan ben roh. Jadi sebetulnya muamalah dengan Tuhan itu harus penuh keyakinan, penuh kenyamanan. Ora kok aku ngajari sampean dosa, sampean nak masalah dosa urung tak ajari wis dosa, paham? Kula kadang diprotes mbek tiyang-tiyang, "Gus, ngoten ngajari wong maksiat." Wong maksiat iku malah sing ora tau ngaji aku. Artinya zaman maksiat itu orang kenal aku, iku maksiat terus diajari jo pinter, paham? Justru ngajiku ngajari wong sing tau maksiat, ora usah terus-terus balik-balik. Pangeran cek nampa pintu to. Tobat. Utek nek saya elek ngajaran udah suudon, padune dekne ilmune terlambat. Dadi dekne isane suudon. Isane napa? Lho, maksiate sampean apa ono sing krono tak warai? Ra iso pinter dhewe-dhewe. Ayo, apa ono sing maksiate krono tak warai? Ya iso pinter. Ayo, mahasiswa do pacaran apa aku tau marai? Sing marai sapa yo? Ayo, papa sing SMS-an sing marai sapa ayo? Pinter dhewe. Oh, kiai didelok-elokno. Kiai ku anane ngajak wong balik ning Pangeran. Jadi misalnya kiai, "Pangeran Moho Pengampun, kabeh dosa itu sepuro," ora ngajari maksiat. Ngajari wong sing wis kadung maksiat iku ngadepi wong wis kadung kabeh. Jadi kiai ngadepi wong sing wis. Nah, ora usah sok suci kowe, ngadepi wong sing wis kadung napa? Ya, maksiat ada kelas-kelasan to. Sing kelas berat ya ono, kelas ringan, kelas menengah, ya macam-macam. Tapi wis kadung, intinya wis apa? Kadung. Jadi kalau dengan teori ini kemungkinan suul khotimah artinya gini loh, kalau zaman sampean hidup itu dengan Allah itu nyaman, husnudzon mbek Pangeran. Bahkan andikan ke mas mati kok pas dalam keadaan maksiat, cara lahir dalam keadaan maksiat. Iku nek kowe penuh dedikasi mbek Pangeran, penuh husnudzon, misalnya kowe pas mati sing dilalah pas maksiat. "Gusti, alhamdulillah kok jenengan akhiri, Gusti. Cara mboten mati bisa berlanjut." Lho, ono takdire lho, paham. Iya kan ya? Gusti kok jenengan akhiri sehingga mboten berlan. Jadi Kanjeng Nabi itu luar biasa cara didik optimis. Jadi Nabi itu mengajarkan kita, ya Allah, jadikan hidup ini ziyadatan li fi kulli khairin, merupakan modal fi kulli khairin. Jadi gamane nggo tambang amal. Nggo tambang napa? Amal. Tapi wal mauta rohatan li min kulli syarrin, dan kematian itu menjadi akhir dari segala keburukan. Lah nek misale sampean takok, tapi nek mati bojoku rondo uripe nelongso. Ngono wong ngono bojone nelongso apa meneh ditinggal napa? Iso wae entuk bojo sing luwih tetek, luwih napa? Kula nganti saniki termasuk kiai sing ora mati. Kanca-kanca wis repot. Gus jarang Gus ulama ana kaya sampean. Nek mati ra ono. Aku zaman urip wis longko apa meneh mati. Wah, aku cek urip kaya ulama kaya aku kangelan ngono napa? Mati kowe ono-ono wae. Ini kalau ketemu konco, dekne saking wedine pangeran. Perasaane dekne iku pokoke kiai ngalim sing wali ku aku sowan mbek kula. Gus kula nu ndonga njuk mati bolak-balik. Ini sudah 3 kali ketemu malaikat Israil. Wonge khusuk lugu. Wah, matene wong. Biasa ketemu santri-santri sekuler ning Yogya terus ketemu wong sing. Jadi saurip-uripe tirakat. Mau kepengen mati nom, paham? Mau kepengen mati nom, matene wong. Terus ngipi ketemu malaikat Israil ping napa? Ini cara jenengan saya kan yo mati, bareng lagi dikek alamat wis grogi. Ki ku aneh-aneh wae. Wis tak cerita. Ngono jenengan kok pede wae lho, ya beda kok. Aku wis ora urusan besok. Urusanku mbek pangeran. Israil mau utusan, mau napa? Utusan. Lah apa kowe darani Israil sing mateni pangeran terus pemanasan bareng malah lah apa? Aku wis pokoke terserah pangeran, ya ora ben mati, ora ben urip, ora ben apa-apa, wis pokoke terserah pangeran. Baru dene iki ada ketemu malaikat Israel, ketemu liyane ya kena. Duka sudah mati duka boten, tapi wis mulai grogi. Ketemu santri sing cek khusuk-khusuk ku aneh-aneh, takokane ku aneh-aneh. Sing iki ditumak wil sipine macam-macam. Ya itu, tapi ini secara ilmu begitu ya. Hikam ini kitab yang dipakai seluruh ulama seluruh dunia. Semua pondok orang-orang alim itu pakai. Sebenarnya hikam itu menanamkan supaya muamalah dengan Tuhan itu nyaman. Kalau kamu hidup, anggap saja tambang ziyadatan fi kulli khairin, tambang melakukan kebaikan. Kalau kamu mati dan kamu dalam keadaan buruk, belum tobat, anggap saja akhir dari segala kejahatan Anda. Akhir dari potensi kesalahan Anda. Paham ya? Jadi kena mati siap seridano, ya Allah, berakhir sudah segala kesalahan saya. Alhamdulillah, pasti segalanya sudah berat. Kan nyaman. Jadi ketemu pangeran, kok wani mati? Gusti, sause kula penggalih, urip kula potensine salah. Jadi dengan kematian maka berakhir. Pangeran kan seneng. Ya kan cocok. Paham. Jadi ini nek delok ngono ya gampang urip ngono. Jadi kalau ke dosa anggap saja kuwi dosa terakhir bagi kan. Selama ini cara pandang orang, misalnya wong mati pas maksiat kan dianggap su'ul hati. Mungkin secara teori syariat ya, teori syariat itu begitu. Hanya teori syariat wong mati ini misalnya krono mabuk, minuman keras terus mati. Mungkin secara syariat kita mengatakan nasibnya CLE, mati ini pas nopo mabuk. Tapi itu kan teori syariat saja. Sebetulnya secara teori sosial, misalnya wong iku bikin keresahan, biasa malaki, wong biasa nyolong. Secara sosial kan ya untung dong ngomongin. Penyakitnya wis berangkat, penyakitnya wis napa? Nah tapi misalnya sing berangkat iki pisan di kesadaran, terakhir di kesadaran. Mari kadang terakhirlah dia ra siap mati. Malah pangeran diprotes toh, wis minum iku dosa cara syariat. Dekne protes sampai mati, ora siap mati, protes gawe gotok-godare pangeran. Berarti dosane kan loro, dosa syariat ambek dosa napa? Hakikat, dosa protes. Ajane cara protes malah apik. Misalnya pe mabuk mati wis pas mabuk, Gusti kula mabuk pas mati iki Gusti cocok mari mabuk malih. Sajane ngono ya. Nggih Gusti cocok mari napa? Mabuk malih. Iku hebate Kanjeng Nabi. Jadi dari awal Nabi cara pandang napa? Nah al hayata iku ziyadatan li fi kulli khairin wal mauta rohatan li min kulli syarr. Dan tradisi ini harus kita kembangkan. Tradisi hubungan nyaman dengan Allah itu harus kita kembangkan. Kalau ada cerita-cerita termasuk yang tentang Ihya. Ini betapa pentingnya di tradisi husnudzon, ruang husnudzon. Walhasil Nabi Isa itu seorang nabi, ruhuwah wa kalimatun, nabi khusuk. Jadi Nabi Isa ora kaya Nabi Musa. Saurip-uripe buantahan bulet Nabi Musa, Nabi le bulet. Sengane protes Pangeran. Nabi Isa nu khusuk. Khusuk terus simahnya bagus, hanya orangnya standar terus simahnya bagus. Ya ora tau misoi tiyang, guys. Di istiqomah, guys. Beliau itu baik, perilaku. Secara kiai Jawa khusuk. Dia itu punya 70 pengawal Hawariyin. Ganteng-ganteng, tiang Hawariyin itu ganteng-ganteng. Nggih ganteng raine resik, ora tau nyabu atau ngeflash, pokoknya tiang soleh Pak Rosi. Rosi-rosi. Walhasil itu ada begundal di kawasan situ. Yang terkenal sekali kalau dia itu begundal, tukang mabuk, tukang macam-macam. Ketika melihat rombongan Nabi Isa dengan Hawariyin ini, si begundal ini spontan itu haru. Sehingga dia tidak sadar itu tahu-tahu ikut jalan bersama kelompok nopo Hawariyin, kelompok yang soleh-soleh. Nah, di antara wong Hawariyin ono sing risi karena merasa kelompok wong soleh, kelompok wali lah kemana. Dijejeri wong nopo begundal niku risi. Risi kok reses nopo, merasa ulama dijejeri wong ora ben. Jadi ngerasa ora nyaman. Ternyata apa yang dilakukan Allah? Jarene Allah saat itu kan masih ada nabi sehingga ada informasi langit. Nggih, saat itu masih ada nabi, ada informasi langit. Eh, tun, jarene aja. Masih ada informasi langit. Terus Nabi Isa dikei wahyu. Ngene ora Mas Rumin. Eh Isa, kandhani wong iku. Nggih, walimu sing risi iku kandhani. Saiki begundal tak angkat dadi wali genteni dekne. Dia ini tak angkat jadi wong biasa, lihat tadi al amal. Dia ini amali zero no, kon mulai kon apa? No. Nah, itu kata yang ngarang Ihya, termasuk beberapa ulama ahli hakikat mentakwilkan. Nilainya Allah pada si soleh ini bukan risinya, bukan apa? Risinya. Tapi ternyata Allah tersinggung karena dia menutup rahmatnya Allah dan maghfirahnya Allah. Dari Allah kalau ning isangen, aku tersinggung dari Pangeran. Aku tersinggung, aku Pangeran rahmatku ditutupi, rahmatku dibatas-batasi. Dengan dia risi wong nakal mlebu wong apik jare ternyata cara pandang Tuhan dia ini risi. Si wong soleh risi, Pangeran tersinggung. Wong iku wali tapi kurang ajar. Wong rahmatku kok dibatas-batasi. Maghfirahku kok dibatas. Kamane maghfirahku kok diatur-atur dene. Ternyata Pangeran tersinggung. Pangeran apa? Tersinggung. Gamane ketika aku wis ngekeki hidayat ning begundal iku duwe indikasi apik sampai dene isek mahabbah saub bronto ning wong soleh. Malah sing wong soleh iki risi. Paham wong soleh napa? Lah itu yang kita alami sekarang. Makanya ini saya ceritakan sekarang ini sudah penyakit. Sekarang tuh banyak orang-orang soleh sing risi kancanan wong nakal. Padahal ketika wong nakal setengah sadar marani wong soleh karepe kepen setengah tobat. Memang ya lagi setengah. Oh, main kadang kumat. Tapi minimal ketika setengah kowe kudu yakin nak maghfirah Allah tetap luas, rahmati Allah tetap napa? Luas. Jangan malah kamu batasi. Orang mungkin wong koyo kowe diparingi tobat Pangeran. Orang mungkin jadi Pangeran wis apa? Ternyata Pangeran tersinggung, mergo hak kepengeranane diganggu. Dan itu sesuai hadis sahih, niku ketika Imam Muslim diriwayat, "Man dzalladzi ta'ala ala fulan alla aghfira lahu faqad ghafartu dzunuba wa ahbattu amala." Sapa wong sing wani sumpah-sumpah nak aku ora bakal nyepuro si A si B. Nak pancen ana sing sumpah-sumpah ngono, wong sing disumpahi serapai malah dosane tak sepuro. Wong sing dosane napa? Tak sepuro. Lah Nabi ngendikan ngoten berdasar trauma sejarah. Nabi ora wis nabi. Di nabi sak ndure kiai, paham dene? Nabi sak ndure mertua, sak ndure macam. Ati kudune patute nabi ku mandi. Sak ndure Gus. Jadi semua tak dure kabeh. Nah, itu Wahsi, nggih. Wahsi itu rak qatilu Hamzah. Wahsi itu pembunuh sinten? Hamzah. Dan saat itu Sayyid Hamzah itu ahabbun nas ila Rasulillah. Ahabbun nas napa? Ila Rasulillah. Kanjeng Nabi oleh maksudna Wahsi wis entek ngamuk. Bahkan Nabi itu janggal sampai ngendikan kaifa yuflihu qaumun. Ndak mungkin kaum sing memperlakukan begitu ape bejo, gamane ape untuk hidayat. Malah jadi asbab nuzule laisa laka minal amri syai'un aw yatuba alaihim aw yu'adzibahum. Mat, kowe ora iso nutup rahmatku. Terserah aku. Wong iku tak siksa tak kei hidayah. Malah Allah ngekeki hidayah sinten? Wah. Jadi Pangeran Nabi Muhammad is nabi. Ku maksudno malah dilingno Pangeran ora iso, Mat. Nah, soal sing ngatur-ngatur aku tetep ora iso, aku Pangeran. Wong sing mbok pasutno iku malah diparingi napa? Diparingi napa? Hidayah. Hidayah. Jadi Kanjeng Nabi ngalami dua tragedi sing nunjukno nak Nabi ya Nabi tok, ora Pangeran. Ketika Nabi sangat ingin Abu Thalib untuk hidayat, malah diparingi. Ketika sangat ingin Wahsi untuk azab, malah untuk nopo? Hidayah. Mana kalau jadi kayak tenang mau. Artinya tenang maksudnya ya rapati wani, dongakne rapati wani buan. Lah, Nabi Muhammad yang ngalami ngono. Jadi mulane kula niku mun mutusno ning ngarepe Pangeran, kula beberapa kali salat hajat. Mumpun Gusti, wae kula nganti mati pokoke ajaran wong kudu nyaman mbek jenengan, maca tasbih mbek jenengan. Ajaran donga iku riskan. Donga-donga ketok ngobos kaya ketok ra keren. Kemanten kadang salah alamat, iku mau batasi rahmate Pangeran. Nak maksudno batasi rahmate Pangeran, paham? Nak dongakno hidayat marai Pangeran, wis barno wae malah enak. Dadi senapa bar. Lho, soal kula tetep donga iku nunjukno kaku kawula, paham? Nek cara tasawuf donga iku ora kepen disembadani, mung nunjukno nak kawula. Ini penting kalau ceritani tentang mriki. Terus sebetulnya cara pandang orang-orang yang para Pangeran itu penuh optimis. Penuh apa? Optimis. Sehingga kalau orang buruk itu mati dan kita secara lahir muni suul khotimah, oke lah kalau memang standar orang banyak mengatakan itu suul khotimah, ya oke lah kalau standar hukum ada. Tapi sebetulnya secara hukum sosial itu bagus. Misalnya orang nakal, begundal, pegawainya malak, pegawainya nakal, terus mati. Secara sosial orang kan juga untung toh. Karena akhiru syarrin minhu, akhir dari keburukan dari dia. Lu si dia ini andekan dia legowo, di akhir hayatnya legowo. Gusti, saurip-urip kula kok zalim, nakali wong, zalimi wong. Ini saat terbaik, Gusti, karena berakhir segalanya. Lu ngomong dia ngono malah apik ya, paham? Kok malah kejet-kejet mau mati, paham nggih? Mergo kepengin baleni nakale men. Nah, iku mari perkara. Paham nggih? Lah, akhirnya tetap mati, berarti terakhir cita-citanya dia kan kepengen urip nakal meneh toh. Sajane pas iku langsung legowo kan lebih bagus kan? Lebih napa? Bagus. Itu luar biasa. Jadi ulama dia itu gak ada cerita-cerita ngoten. Makanya Nabi pernah ngendikan aturan syariat. Kamu jadi orang itu harus baik. Kalau bisa membaiki orang lain. Terus ada sahabat tanya, "Kalau saya tidak bisa ya Rasulullah?" Ya kamu nolong orang pakai tenaga kamu. Kalau tidak bisa, pokoknya terakhir Nabi ngendikan takuffu syarraka 'anin nas fa innaha shadaqatun minka ala nafsik. Sifat potensi jahat kamu itu jangan sampai kena manusia. Fa innaha shadaqatun minka ala nafsik. Iku wis dadi sedekah. Wis dadi napa? Sedekah. Jadi misalnya wong kan iso ngukur. Misalnya biasanya wong soleh itu di penyakit gremeng mbek hasud. Oh, nak wong begundal di penyakit misoi mbek nabuki wong. Nak mubalig di penyakit melepuk misalnya. Oh, nak wong sugih kadang di penyakit medit, wong kere kadang di penyakit drengki, kan iso ngukur dirinya masing masing. ABG di penyakit pacaran misalnya, semua kan iso ngukur masing. Jadi misalnya kowe pacaran terus orang nganti kasil kawin yo, "Alhamdulillah Gusti, muga untuk kula rak musibah tenan. Untung untuk wong liya." Gitu. Jadi anggap aja untuk kowe napa musibah. Jadi dengan ra entuk kowe berarti musibah itu tidak terjadi. Tidak terjadi. Kira dadi kiai yo ngono. Iso wae Gusti kula nek dadi kiai nyesatno tiyang pun alhamdulillah kok mboten dadi kiai dadi sesat piyambak ora usah. Sesat piyambak ora usah napa? Ada. Baik. Jadi itu tidak apa-apa, itu penuh optimis. Dan saya melihat di beberapa kitab tasawuf itu cara pandang mbek Pangeran ngoten niku, muamalah ngoten. Sehingga segalanya nyaman. Segalanya napa? Nyaman. Jadi cerita tentang Ihya, tentang beberapa kitab tasawuf itu ngoten. Sehingga wonten cerita ngeten. Karena teorinya Nabi tadi itu takuffu syarraka 'anin nas, niki cerita ilmiah. Pokoknya nak ra duit den ngakoni ilmu ki, nek dadi wali murah meriah. Tapi tetap napa? Wali. Ya ono cerita ngeten iki. Mbok bener mbok ora, tapi masuk akal. Mergo tadi resepnya Nabi kan takuffu syarraka 'anin nas. Potensi kesalahan kamu itu hindarkan dari manusia, jangan sampai kena manusia. Walhasil ono wali nak rino poso, nak bengi tahajud. Wes pokoke nganti bileng. Wah, sebetulnya ibadah. Jenis Mustafa aku mereng kesel. Walhasil dia takok mbek Pangeran, "Gusti, orang sesoleh saya itu apa ada wali yang setingkat saya?" Mergo dia ngerasa ibadahnya sepol-polan. Dituduhno, ana Ruhin. Bareng Ruhin didelok, penggaweane turu wae. Dene melek mau pendak salat fardu. Pendak salat apa? Fardu. Turu. Gak terima wali. Takok mbek Pangeran, "Gusti, rino ya ora poso, bengi ya ora tahajud, penggaweane turu mosok sak level mbek kula." Ya takokno wonge, ndekne turune krono. Ternyata dijawab ini, malah ning dadi wali iku gampang, diilmiah gampang. Terus cerita. Ciri utama wong soleh ora ninggal barang mungkar. Ciri utama wong soleh ninggal barang mungkar. Dan turu tuh paling efektif untuk meninggalkan kemungkaran. Wes ah, kowe melek lah lho, masih poso, ora wong wedok ora apa tetep ijo, cek bingung. Merangi ati cek ora wong wedok, ora donya, ora menusa, ora wong mangkelo. Ora wong mangkelo kadang kepengin misoi, ora wong wedok kadang kepengin syahwat, ora wong sugih kepengin drengki, ora wong melarat kepengin nyepelekno, ruwet melek napa? Ruwet. Nah, turu iku dianggap efektif meninggalkan semua kemung. Jadi turuku tak niati meninggalkan segala nopo kemungkaran. Nah, jare wali ibadah, bolak-balik ilmu lebih unggul dibanding ibadah. Jadi modal turu wae. Mulane ning kitab-kitab kuno ana cerita, ana wong bodho ibadah dibaro mbek setan, tapi sing turu malah dikipasi mbek setan, ben turu terus. Terus malaikat kan takok, "Lho, kok aneh, ora godho sing salat kok godho sing turu?" "Alah, salat rasa." Dari setane, "Alah, salat rasa." Lho, hubungane mbek sing turu piye? Lho, iki nak tangi bener bahaya iki. Ya cerita. Jadi nah iki tangi apa terus mulang apa? Bahaya. Jadi itu luar biasa. Jadi betapa pentingnya inti dari takwa itu kan tadi kan meninggalkan kemungkaran, dan turu tentu dianggap efektif. Nah, mulane sing wis uripe ra jelas. Uripe ra jelas, timbang melek nambahi kasus. Paling gak ngene lho, ning keluarga iku nak seorang bapak gak kerja nak melek ngentekno sarapan to. Ngentekno sarapan lah memberi kontribusi. Paham, dikongkon nyapu bojone tersinggung, daripada sekere men tersinggung wae atau turu, paham. Paham, jadi kitab ini memang luar biasa. Manusia ini ganti pasal, itu tadi masalah dosa, ini masalah rojak. Idza aradta ayyafta halaka babar rojak, fasyad ma minhu ilaika. Wa idza aradta ayyafta halaka babal khaufi fasyad ma minka ilaihi. Artinya ngeten ya. Pada faktanya kita ini kan sering sholat subuh, sholat duhur, sholat asar, juga kita ajak Jumatan. Nak sholat di madhep kulon, semoga apik lah kami cek muni mustaqbilal. Lah ana melarat yo kadang kepengin nulung ora kesampean lah tetep kepengin. Ana wong alim kepengin hormat ora kesampean lah pokoke kepengin iku wis ngamal apik kabeh. Semuanya tuh ngamal apik. Tapi sebetulnya semua proses ngamal apik ini kan kita tidak yang menciptakan, tapi murni kehendak Allah. Sehingga kalau kita ingin rojak, anggap bae Allah lah yang menjadikan kita iso salat, iso zakat, iso haji. Nak wong melarat ya iso sabar, iso macam-macam. Jadi buktikan bahwa semua ini tidak kamu inginkan. Tahu-tahu kamu didesain demikian. Sekolah matur ngerti-ngerti takdir mondok, ya mantune kiai, putu kiai, semuanya takdir. Pokoknya saksikan semua rahmat Allah pada kamu. Sehingga dengan demikian potensinya ada terus. Potensinya ada terus. Misalnya ngeten, kula sering ngritik ning santri-santri. Santri ku nek di hizib nasor, iku sawangane ora mandi santai itu mergo di hizib nasor. Misalnya sekarang saya maca hizib nasor. Jare kiai musuhe akeh sing nyantet akeh. Aku selamat mergo maca hizib nasor. Utawa di jimat kiswah Ka'bah utawa tuku jimat macam-macam. Sebetulnya dari teori itu doa dan itu khazanah itu tidak ada masalah. Tapi pertanyaan cerdasnya akan begini, dan ini model ilmu hakikat. Kowe duwe hizib nasor sak cepet-cepetan umur 18 tahun 17 tahun, paham tuh? Sedurunge ora duwe lho, terus selametem krana apa? Krana Allah. Begitu juga masalah rezeki. Sausé ke dadi PNS, iku sawangane rezeki krana ke PNS. Sausé di pekerjaan tetap sawangane krana pekerjaan tetap. Lho kowe dadi PNS sak sakwise umur 20 tahun. Lah mangane mak mulai cilik. Mangane mulai berarti rezeki ya sangka Allah. Mergo aku mergawe Gus. Lah memang kene kandungane mbok mergawe apa? Ya iku wis dadi rezekimu. Ciri utama rezeki ya dadekno kowe urip lho. Ya meneh kandungan ya wis napa? Urip. Nah, dengan beberapa pola berpikir bahwa semuanya dari Allah, kita akan optimis. Kita akan apa? Optimis. Mulane jare sing aran hikam nak pas umat jadabe, falaisa hunaka ikhlasu ahwalin wala a'malin. Ning ngarepe pangeran ora ana ikhlas ora ana ngamal. Artinya ngeten, ora ikhlas ora ngamal. Misale bak salat. Usolli, kula salat ikhlas Gusti, kersane jenengan tampa. Ciri utama ikhlas itu kan kabeh terserah pangeran toh. Ya sudah itu maknane ikhlas. Buktinya begini. Sayyidina Umar ku gentuk. Umar gentuk. Semua sahabat sing mantan kafir gentuk. Nah, hidayat krana ngamal soleh lho, zaman kafir ngamal soleh apa? Wong jenenge wis napa? Kafir. Jadi kamane apa meneh kowe-kowe ini wis santri kudu penuh optimis. Kamane ini Gusti, elek-elek kula duwe modal ngamal. Ya mau salat madhep kula nih kadang wiridan. Wong kafir ku akeh sing entuk hidayat iku modal apa, Des? Ya modal kersane apa? Jadi kamane hikam mari kowe nek kepengen penuh optimis be Pangeran, seksekno to, sekseni reputasi Pangeran yang selalu mengasihi kamu, ngono kaman. Saksikan reputasi Tuhan yang selalu mengasihi kamu. Ya contoh gampang. Zaman kita lugu, cek ABG, cek goblok, iki iso urip ya ono sing seneng. Justru dengan sama kacone iki iso seneng. Bocah puber-puber, ora karepe urip. Iku iso seneng, ketemu kancane iso seneng. Padahal sampeyan wis tuwa, ngono kok tau ngono dhisik. Paham? Ini artinya apa? Mergo Pangeran desain ngono. Tak puber diparingi seneng ngono, nek wis tuwa diparingi seneng ngono. Ya sudah begitu. Intinya kabeh kok kersane apa? Malah dari sing aran hikam, umpama ikhlas, umpama ibadah dadekno sebab hidayat. Nah, ngono wong kafir ora entuk hidayat. Cah cilik ora ngarep hidayat wong ora ngamal. Wong hasil ora sida kabeh. Ora sida kabeh. Laisa hunaka i'malu amalin wala ikhlasu amilin, ning ngarepe Pangeran ora ono ikhlas, ora ono ngamal. Makanya fasyhad ma minhu ilaika. Seksene apa sing saking Allah ningku. Ya kita kula lah ngrasakno. Misalnya kula cilik ya ora cita-cita ben dadi ulama. Ya sudah, tahu-tahu ditakdir deh bapak ulama, terus kula didadekno ulama. Ya tapi bapak kula ora cita-cita mungkin bae ya gitu. Paham ya? Terus ini penting kula aturaken karena kalau kita ngadalo ngamal itu nanti donga ra mandi mergo kurang memenuhi syarat. Kurang khusyuk, kurang ijazah ya sanate ora muttasil. Pangeran ora butuh sanad, paham? Pangeran ora butuh napa? Wah, masalah hidayat prosedur kafir agak ngarah wong kafir itu hidayat. Mergo orang di modal ngamal, orang di modal napa? Ngamal. Ya bajingan-bajingan akeh sing tobat. Apa wiridan sik sedurunge tobat? Ayo mboten. Lagi jari hikam, saksikan reputasi Tuhan yang selalu memberi pada hambanya. Dengan demikian kita akan penuh proses. Tapi kena lagi kepengen khauf, kepengen wedi Pangeran. Sekseni kelakuanem kurang ajarem ning ngarepe Pangeran. Misalnya diparingi mangan Pangeran yo karepe ben digo ibadah, malah digo gendong. Diparingi cangkem kon wiridan malah nggo misoi wong. Misalnya digawe wedinan ben sopan malah wani. Ya wani sapa ya den ya. Pokoke walhasil iku terus. Oh iku. Jadi kalau kamu ingin sedang ibadah khauf, sekseni kelakuanem ning ngarepe napa Pangeran. Misalnya tidak sesuai desain awal, tujuannya manusia dikai rahmat ben ibadah, dikai rahmat ben berbagi, dikai rahmat ben syukur. Ternyata malah kemrungsung, malah macam-macam, malah macam-macam. Tapi dengan teori ini sebetulnya yang paling mudah tetap roja, tetap apa? Roja. Makanya Imam Ghazali ketika ditanya, lalu seorang muslim itu baik roja atau baik khauf? Kata Imam Ghazali, kalau bisa seimbang ya baik dua-duanya. Tapi kalau milih satu sebaiknya roja. Karena bagaimanapun teori umumnya Quran adalah orang disuruh syukur dan roja itu yang paling mudah mengantar orang menuju apa? Menuju apa? Syukur. Lho kula ngrasakno. Kula ngrasakno tenan. Misalnya kita jadi kiai cilik, kan ya ada potensi salah. Berarti kira usah nyesal jadi kiai cilik. Berarti ya Allah, alhamdulillah jadi kiai cilik, sekup kesalahan saya terbatas, Gusti. Pokoknya deloke penuh optimis dengan kita jadi kiai cilik, sekup kesalahannya napa terbatas. Kira usah GR, tapi manfaatnya kan ya terbatas ya. Kowe delok sisi tingkat kesalahannya, sekupe juga napa? Terbatas. Lah iya mungkin kiai gede sekali salah rak sekupe lebih luas. Lalu kalau urip tak nikmati. Lalu kula pun siap-siap nih, Gusti kula ora ijek mulya ana sing ngaji ngaji. Jek nak kula pun jatuh, jatuh ora ya ora tak pikir ten. Ya kula nggih nikmati. Sampeyan jangan ngira kalau santri saya bubar terus saya menyesal. Nauzubillah min syarri dzalik. Iso wae malah seneng. Wae sami mawon pangeran. Nak wae bubar ben bubar, wae seneng nggih ben apa? Seneng kabeh kersane Pangeran. Malah enak to. Ibadah dhewean karek sabar. Ora usah mulang, ora usah kangelan numpak bis. Malah enak to. Malah tengok bojoku kula tak omong, ngisuk ben nek makom ngono malah seneng kok malah repot. Ora usah ngebis, ora usah kangelan, ora usah fotokopi kitab. Ora usah golek halaman, ora usah ketemu rukun sing jelas, malah enak. Dan orang mukmin yang begini ini yang dikagumi oleh Rasulullah. Di suatu saat Nabi pernah ngendikan, ajaban li amril mu'mini inna amrahu kullahu khairun. Sungguh menakjubkan orang mukmin itu. Segala yang terkait dia itu pastilah baik. إن أصابته نعماء شكر فكان خيرا له. وإن أصابته napa ضراء صبر فكان خيرا له. Sungguh orang mukmin itu luar biasa, kata Nabi. Orang yang selalu dua sisinya baik. Kalau dia dapat nikmat syukur, yaitu خيرا له, itu bagus. Kalau dia dapat ujian dia sabar, yaitu bagus. Sing marai kasus kan wis kadung keliru kan, entuk nikmat sombong. Bareng entuk balak nyanyi nyanyi. Wis marai kasus kan si elek dua-duanya kok salah. Lah kula alhamdulillah mukmin sing pertama wau. Ayo kula tenang mawon, urip niku tenang. Nah, kula mulang teng Sarang kok pondok paling eling nggih tenang mawon. Kaya mulang nggih mulang. Kadang nggih bareng nggih ngopi, takoki, "Gus, kiai kok ngopi?" Aku nak ora bebas ngurangi syukurku. Jadi aku mau bebas jadi kiai terus ora bebas kemal kemul jubahan mau. Malah ngurangi syukurku. Justru dengan bebas syukurku ijek napa? Luas. Mergo gak ono sing gawe aturan namanya. Lah nek jatuh, Gus, ya malah enak to, malah ora usah mulang. Tengok-tengok ning omah nek mak sabar ora modal malah. Lah nek kula dadi kiai paling pede. Mergo ora perlu basa-basi jatuh Allah. Sing penting sing ngersakno Pangeran, mesti kersane Pangeran. Nah, kersane Pangeran kan kersane tak sing tak senengi kan baik-baik saja. Mulane kula tak kon sopan mbek jenengan, terus nomor tamu sowan, terus basa-basi, ora bilang. Sing sopan ben sopan, sing ora karep. Kelas tenang ngono. Ini bukan keangkuhan, bukan arogan. Memang hukum tauhid itu begitu. Wong kowe ngaji atas nama hidayate Pangeran ning sampean, ora krana aku. Yang menggerakkan zaman ke sini itu kan Allah. Yang menggerakkan saya ke sini juga Allah. Kita bicara juga tentang Allah. Apa yang salah, apa yang perlu utang jasa dan sebagainya. Ya kan baik-baik saja. Gak perlu sama aku ngerasa utang jasa, udan-udan ngaji keruwetan, eling makhluk keruwetan. Eling makhluk napa keruwet? Keruwet. Mulane dari Hikam المؤمن يظهر الثناء على الله عن أن يكون لنفسه ذاكرا. Seorang mukmin pasti sibuk mikir Tuhan ketimbang mikir proses yang terjadi pada dirinya sendiri. Karena teori yang kita bangun pasti bohong-bohongan. Yaitu tadi, ketika kita jadi PNS, sawangannya mangane gaji rezeki krono PNS. Nah, di pekerjaan tetap sawangannya krono pekerjaan tetap. Lalu zaman sampean belum mendapat itu semua, untuk rezeki atas nama apa coba? Nah, di bojo ayu nriman, saiki aku bahagia sing di bojo ayu nriman. Zaman ABG ngelirik tok ya wis seneng. Ya iku ya kabeh sing gawe Pangeran. Zaman cek cilik malah dolanan banyu naik keran pasir wis seneng. Mboke sing seneng ngemol jare dolano anake. Nek cilik dolanan pasir wis seneng. Ana ibu-ibu, anak tak jak ning mall ben seneng, ning kono ana mainane anak-anak ben seneng. Sing seneng ya mboke. Cah cilik dolanan pasir ya seneng. Dolanan guri omah, godhong-godhongan isen. Oh, mbok elek. Anak juga manipulasi, anak juga apa? Lah bapaknya seneng jare demi anake, padahal bapaknya mripate jelalatan. Anak jelalatan. Wah, kasus kabeh. Kok bapake ora anak bojone ora ngono iku deh. Oh, dolim kabeh. Ora ana, cah cilik tetep seneng. Dolanan ning omah napa? Dolanan kok wancane main daun-daunan ya seneng. Wah, secara cah lanang malah nek keran bal-balan guru omah wis napa? Seneng. Jare sapa cah cilik seneng ning mall? Ora ana. Paham ya? Diboe seneng didukung bapak lah. Kepentingannya beda-beda. Jadi boe belanja bapak ning kafe dawe. Allah gak wis Pangeran. Untunge Pangeran mau sepuro. Gak karu-karuan. Paham ya? Terus sifat ngaji ini sampean kudu yakin bahwa ulama-ulama yang ahli hakikat kayak yang ngarang Hikam, Syabdul Qadir, semuanya itu begitu. Menanamkan orang itu harus seneng Allah. Dan cara seneng Allah itu penuh optimis aja. Bahkan ketika kita melakukan keburukan dan kita mati di situ, anggap saja itu keburukan terakhir yang kita lakukan. Dan itu artinya baik kan, karena itu menjadi keburukan terakhir. Bukan berarti Gus Bok menentang teori su'ul khotimah, enggak, yang menentang itu siapa? Teori itu sudah salah dari awalnya, paham? Artinya itu teori yang tasamuh saja, dalam bahasa ilmu hakikat tasamuh. Normalnya gampangnya dikatakan demikian. Gampangnya dikatakan demikian. demikian. Mulane penting ngamal soleh, sampean kudu sak akeh ngamal soleh. Ini teori yang paling gampang gini. Sampean sholat subuh entuk poin sitok, sholat duhur entuk poin loro, sholat asar entuk poin telu. Berarti Anda Pangeran tetap nyatet ngamali sampean telu dan Pangeran pasti tidak lupa, pasti dicatat. Bar iku kowe mati dalam keadaan mabuk. Memang cara lahir ke suul khotimah. Andi kan pakai teori matematika, kalau kamu mabuk itu sekali kan masih punya tabungan tiga. Sama seperti kowe dagangan, berarti mbok tabung sehingga entuk duit 200 juta. Suatu saat kowe spekulasi keliru, bangkrut, rugi nih 50 juta. Berarti secara teori kan masih punya 250 juta. Makanya Quran itu hanya mengakui teori فمن ثقلت موازينه. Siapa yang timbangan baiknya lebih berat, tetap dia dianggap orang baik. Saya itu tidak tahu kenapa teori suul khotimah begitu populer. Paham? Apa karena kebodohan massal? Apa entah, nggak tahu saya. Tapi saya protes. Tidak jelas teori Qurannya kan pokoknya ثقلت موازين. Orang yang lu kayak mati mulai cilik soleh. Mondok derek Nokia ini sampai derek nomor tuane, tau dakwahan dhuwur gunung. Ngamale kan wah, kayak ngamale cara ditung. Sementara dosane mau gremeng sithik-sithik. Kan ringan, lho napa? Ringan. Cara ditabung tetep فمن ثقلت. Mulai cuwilik soleh. Gede kita tambah soleh. Paling penyakit wong wis tua kan ngoten-ngoten iku tok. Ringan, lho napa? Ringan. Jadi saya tidak tahu. Lu kan seakan-akan tuh kan melupakan ngamal yang sudah-sudah, toh hanya divonis suul khotimah. Kulo nu mboten sependapat. Oke lah, kalau menurut hukum lahir mau ngomong gitu ya monggo, wong hukum lahir. Toh omongan Anda tidak mengganggu keputusan Tuhan, paham? Orang mungkin kan omongannya wong akeh ganggu otoritas Tuhan kan juga tidak. Sama ora usah ngene, Gus, Pak, teori nentang wong akeh. Nentang wong akeh lah Pangeran tetep ora anut teori wong akeh. Pangeran dia teori dhewe, paham? Nah, sama tak apa teori Gus Pak padha Pangeran. Lah, aku maca Quran فمن ثقلت موازينه dalile jelas. Dalile jelas dan itu dalile Pangeran. Coba teori-teori gitu itu siapa yang bikin, asal usulnya kok isu begitu populer? Saya juga tidak tahu. Memang nggak perlu tahu karena memang sulit dipahami, Pak. Ya kalau secara bahasa tidak apa-apa, ya sedikit gitu saja. Wong mergawe kadang kan yo keliru teorinya, bangkrut. Misalnya rugi 50 juta. Tapi ketika dia baik nabung sampai 1 miliar, ya kan berarti cek 950 juta. Nah. Itu kali kita bega-bega sing di pasar cadangan duwe limo. Yang terakhir putus di papat tuh. Paham ya? Jadi sebetulnya ngamal apa saja itu ونكتب ما قدموا وآثارهم. Asar, efek atau bekas dari ngamal itu pasti tetap ada. Mulane itu rasah khawatir ben maksiat. Ngamal wis wae, paham. Iku SMS. Ya, tapi teori sul khotimah itu memang begitu populer, padahal dalilnya tidak jelas. Bagaimana mungkin Allah menafikan amal yang begitu panjang? Kulo nu mboten sependapat. Ya nek kula nak takoki tiyang nggih, kula sering wonten tiyang mabuk macam-macam matine ngoten. Nyolati, Gus. Nah, keluargane teko, aku nyolati teko. "Gus, niku anak kula mati kok sadar mabuk sul khotimah." As pokoke kula salati mbok sul khotimah mboten tuh Gus, kiai itu pokoke nyolati. Seputi, Gus, saged disepuro Pangeran ta ora? Jawabku gak enak. Nah, Pangeran bisa nyepuro, tapi mau ning anak mbok ora, nek Pangeran bisa nyepuro ya. Sebenarnya Pangeran aja darani ra iso nyepuro. Ya sebagai Pangeran tetep iso nyepuro. Tapi coba takono persis anak di sepuro ta ora, aku ora nabi, ora Pangeran, tetep ora ro. Kiai sapa ya ora ro. Angger muni ro ya bebor ro ya muni ngono. Wah, Pangeran kok ditakoki ya. Tapi Pangeran tetep iso napa? Nyepuro. Mengenai kudu bangga, guys, Pangeran iso didikte, iso diatur, kudu bangga. Dan kita harus syukur. Paham ya? Mulane kula beberapa kali sholat hajat, apalagi akhir-akhir ini. Kulo niku kula dadi kiai tertutup, tapi akhir-akhir ini tamu kulo niku kathah. Mulai ke masjid sampai Bondowoso sampai Bondo kemarin dari Islamic Center Bojonegoro. Mbok niate nggo golek ilmu apa-apa, anggere wae mulut rejeb. Aku terkenal gelem pidato cok wae panitia mboten, Gus, niki pun keputusan panitia. Ya, tapi ra keputusane Pangeran ya mending ngono. Alasane ngerayu iku mergo wis keputusane napa panitia sing diaturi jenengan jane. Iya. Aku ulama, lah tundukku mbek Pangeran, gak keputusane Pangeran ya ora tunduk ya mending. Terus cerita. Jamaah mriku biasanya tel tipe jenengan kok rekamane jenengan, dadi kula nyuwun jenengan kersa teko. Lah ya tujuane aku teko ora ben ngaji. Ngaji dadi sitok untuk ngaji wis cukup. Ngel-ngelo kiai dosa, masuk wedi. Ngel-ngelo kiai napa dosa. Nggih pun, Gus, nak ngoten nggih semutene lah sampai rawani ngrayu. Bukan apa-apa ya, kenapa ya nasib orang alim tuh kok tetap diatur-atur. Saya itu juga heran sama orang-orang. Tapi alhamdulillah saya itu termasuk mandi. Tapi jek ono yang sowan. Boy wis to ngaji jenengan teng mriki krana kepengin Pangeran. Pun kenal Pangeran pun cukup. Kulo nu tetep makhluk. Nak niate sampean apik lillah wis kenal Pangeran, ora kenal Gus Baha iku sak dhuwure aku adoh iku Pangeran, paham. Boy wis. Boy napa? Wis ngajine krana Allah, ya sudah. Hukum sosial lu nak dituruti mari dadi komunis. Percayanya be hukum makhluk. Paham hukum apa? Saya itu tiap malam tetap berdoa untuk orang-orang yang mencintai saya atas nama Quran. Tidak usah pakai hukum-hukum sosial yang berlebihan. Alasannya nak boten jenengan do boten marem itu. Mpun jenengan ngandel kula, nek ben ngaji melok ngaji, lah jenengan saiki dugi panitiane kadang teko rong mobil sak mobil. Ben ngaji ngaji saniki, akhirnya ngaji. Ini tetap boten saged gak. Tetap. Nah, saya itu khawatir, saya itu sebenarnya gitu. Sebenarnya saya sebagai ulama itu juga tertantang untuk meluruskan teori-teori yang salah. Ya kayak teori keburukan tadi. Sebenarnya Nabi itu penuh optimis. Lu itu hadisnya sahih, paham tuh ya? Hadis yang Nabi udah kalau الحياة زيادة لي في كل خير والموت راحة لي من كل شر. Andai kan kita cara pandang gitu kan optimis. Gusti, kehidupan saya itu anggap saja itu bekal atau tambang melakukan segala kebaikan. Nak mati anggap saja akhir dari segala keburukan. Kan enak. Coba kalau kamu padang berbalik, nak urip nambah keelekan, nak mati apikku berhenti, kowe apik pas-pasan naik, tanpa mati wis berhenti. Tapi cara pandang Nabi ternyata coba saya kadang tidak setuju ilmu kalam kan gitu. Kadang misalnya خيره وشره langsung من الله, paham? Dan خيره وشره من الله. Padahal kalau Nabi cara ngajarkan asli redaksinya Nabi itu begini. اللهم إنه لا يأتي بالحسنات إلا أنت ولا يذهب بالسيئات إلا أنت. Jadi cara pandang optimis. Ya Allah, Engkaulah zat yang tidak bisa mendatangkan kebaikan kecuali Engkau dan tidak bisa menolak keburukan kecuali Engkau. Jadi Allah ini dipandang secara hukum positif. لا يأتي بالحسنات إلا أنت, yang bisa mendatangkan kebaikan hanya Engkau. Dan yang bisa menghilangkan keburukan juga hanya Engkau. Tapi tidak dibahasakan elek apik kersane Pangeran. Kesannya kan ada sisi negatif. Makanya biasanya doa-doa itu اللهم اصرف عنا السوء بما شئت وكيف شئت. Ya Allah, hilangkan segala keburukan ini بما شئت وكيف شئت. Tapi kita kan membayangkan hilangnya keburukan itu kan orang lain yang jahat sama kita itu mati. Orang lain yang jahat sama kita itu kena musibah. Kita tidak sadar bahwa eksistensi kita itu bagian dari keburukan yang melahirkan sistem keburukan. Bisa saja cara Allah, kepengen ngilangi keburukan, ya kamu tak ambil. Wong sumbernya kamu. Nah, kita ini nggak adil, sudah berani doa بما شئت وكيف شئت. وكيف شئت dan sesuai kehendak وكيف شئت sepundi mawon carane. Eh, cara makna gandule وكيف شئت sepundi mawon carane. Coba ada beberapa keburukan, misalnya ono maling, ono penjahat. Memang maling dosa, penjahat dosa. Mungkin dosanya maling-maling itu karena penjahat sing alusan, karena sistem pajak sing dikorupsi, sistem ngomong sing koruptor dan sebagainya. Tapi si koruptor yang tidak konangan dongo, muga-muga mobilku ora dicolong wong. Muga-muga sepedaku ora dicolong wong, muga-muga malingnya kecekel. Jare Pangeran, ya kowe. Maling sejatine iku kowe. Koruptor sing ra konangan niku nak ndonga rak muga-muga sing nyolong sepeda motor dekne kecekel, artine muga-muga malinge kecekel. Lha iku piye ini donga mugi-mugi Gusti malinge kecekel. Iku nak dongane mati sing kecekel sapa? Paham? Paham? Lah iya. Makanya kita di kiai donga ngono aja nemen-nemen. Jangan-jangan kita bagian dari sistem itu. Oh, ini biangnya itu. Ya Allah, hilangkan semua kesesatan. Ternyata kita di lingkaran itu. Wah, dijupuk sih. Jebule master. Jadi. Suhu deh, jebule. Wah, nah, ngono ya ngeri. Ya, tapi ya tidak usah ngeri, karena kalaupun kamu diambil, akhir dari segala keburu. Enggak. Jadi ini pentingnya ngaji. Mun kula terusaken sing dalam kurung. Matoliul anwari al-qulubu wal asrar. Matoliul anwari utawi nggon lahire pira-pira nurullah. Lahire pira-pira sinare Allah ta nurullah. Iku al-qulubu pira-pira ati wal asraru lan pira-pira rahasiane ati. Maknane ngeten nggih. Soal nurullah, artinya sejauh mana orang itu punya hubungan dengan Allah, niku kaitannya masalah-masalah hati. Gini wow, misalnya ono wong secara lahir matine pas mabuk. Tapi bisa saja terakhir hatinya dia kontraknya sama Allah malah syukur karena dia yakin, "Gusti, keburukan saya selama ini membabi buta, menjalar kemana mana. Dengan saya mati akhir dari segalanya." Dan itu urusannya hati ini, dia lebih pengen. Mana aja sampai kowe pas mati ku nyesal. Senajan nak pengen cara Pangeran nabi ngono nggih nang berangkat, paham nggih. Ora usah kakean tinggal. Kan kula nak ndonga muga mati dalam kemewahan, maksudnya ngoten niku. Aja sampai mati nangis, anakku piye, bojoku piye, tunggoni bapake ra jelas, apa meneh ditinggal. Iso malah luwih jelas. Paham, iso malah luwih napa? Jadi matoliul anwari utawi nggon cukule pira-pira nur ku alqulubu iku ati wal asraru lan pira-pira rahasia. Nujumul ilmi utawi pira-pira lintangi ilmu iku akmarul ma'rifat, iku pira-pira rembulane makrifat. Wa syumusu tauhid utawi pira-pira mataharine tauhid matoliuha iku nggon tukule makrifat. La wa maudi usyurukiha utawi panggonan tukule, panggonan sinare matahari ku kulubul arifin. Iku atine wong-wong sing makrifat ning Allah wa asraruhum lan sirri-sirine para arifin. Mulane ngaji mbek wong alim sing arifin, sing duwe hubungan khusus mbek Pangeran. Iku ciri utama hubungan khusus nyaman mbek Pangeran. Aja wong alim mbek sing pah-pah mbek Pangeran, ngelah ngeluh bar-bar. Wa hadhihi utawi iki ya yuhadhihi ku alanwaru pira-pira sinar utawa nur al haqiqiyatu kang basa hakikat. Minal matoli sanging pira-pira nggon kelahiran, nggon tukul, nggon terbit ar-ruhaniyati kang bangsa ruhaniyah. Bi khilafil anwar kelan berbeda ni pira-pira nur al-khisyati kang bangsa khisyah. Qala dawu fil ataifil minan sahibul hikam sami. Wa alam anna wa subhanahu wa ta'ala idza tawalla. Nalikane nguasani sapa Allah utawa ngatur sapa Allah walian ing wali. Sona moko ngreksa sapa Allah taala qalbahu ing atine wali minal ahyari saking pira-pira perasaan liya. Perasaan sing di luar kehendak Allah. Wa harrasahu lan jaga sapa Allah ing wali bidawamil anwar kelawan langgenge pira-pira nur. Lah nur paling gampang ngene iku subhanallah, eling-eling. Nur paling gampang napa? Subhanallah. Kita ini ndak tahu, ditakdir mati saiki sok ben nggak tahu. Ciri utama wong mukmin iku nggak tahu. Kabeh iku subhanallah, wa suci Allah. Mulane ibadah dunya koyo salat iku jek gampang, mung ping 5 sedina. Haji ku jek murah, mung 30 juta, 40 juta. Sebenarnya yang diajarkan oleh Nabi Ibrahim, yang diturunkan Nabi Muhammad, ora sekedar sholat sampai haji. Wa mahyaya wa mamati. Bentuk hidup kita yang begini, mati kita yang kayak apa, itu ya semua lillahi. Tapi kita tidak siap, kita punya versi hidup sendiri. Kamane kiai bayangno dunya santrine akeh dijujup ning ndi-ndi. Nek wong sugih bayangno karyawane akeh ning ndi-ndi. Kok wong kere bayangane wong kere sing disakeni wong ning ndi-ndi. Jadi do duwe versi dhewe, tidak punya kesiapan melihat wa mahyaya wa mamati. Memang itu lebih berat karena per detik kita kontrak dengan Tuhan per detik. Sebenarnya kita kalau iman tenan kudu siap wa mahyaya wa mamati. Bahkan kehidupan saya, bentuk kehidupan saya wa mamati semuanya lillahi rabbil alamin. Kalau kamu tidak paham detail ya subhanallah saja, maha suci Allah. Jika kita tidak tahu persis kersane Allah, tapi kita tetap yakin Allahu Akbar subhanallah. Sehingga kita tidak mengatur Tuhan. Kan saged mawon nggih kula bolak-balik nyontokno sing lucu-lucu niki. Misale kula ndonga, "Gusti, kula kepengin dadi kiai gedhe," apa mesti maslahat? Dadi kiai cilik ya apa mesti maslahat? Tapi nek SKB kersane Pengeran kan ya sudah. Mulane kula sering gawe contoh sing uraan niku, ana cah nom ABG ndonga, "Gusti, muga-muga kula entuk cah wedok iku." Wis ndonga maca Asmaul Husna. Mungkin cara teori kabeh donga iku manti memang iya, tapi cah wedok iku ya donga maca Asmaul Husna, muga-muga ora entuk cah iku, paham? Paham ya? Artinya apa? Allah ya pangerane wong loro iku kan. Sing sitok yo kepengin entuk, sing sitok ora. Lah berhubung Pangeran bin adil tetep menuruti salah sitok. Dan Allah tahu sisi musibahnya lebih tinggi misalnya. Akhirnya Allah nuruti rasido wae kan. Lah iku jenenge wa mahyaya wa mat. Tentu kita kadung di versi mahyaya kita. Cah nom itu di versi hidup saya adalah untuk cah iku. Separuh jiwa saya hilang. Tapi cara Pangeran mboten enten ngoten niku, tetep wa mahyaya. Lah, orang mukmin sampai sekarang tuh yang berat itu masih melihat itu. Kehidupannya itu masih punya versi yang karepe nuruti nafsu, nuruti hududun nafsu. Sopo ya sing kepengin numpang wong, numpang mertua itu kan ya ora ono. Tapi nek Pangeran ngersakno ngono ya yes, dadi ibadah. Dadi napa? Nah nuruti kepengen kabeh wong ya kepengen mandiri, paham? Ya nuruti kepengen. Tapi bukti ridho mek godho-godho ditampa niku wau. Paham ya? Al-qulubu wal asrar. Al-Fatihah.